Prasetyane tansah dadya sak cipta cipta tan keri kang reraton ratu rata mrih luhur asring pinanggih bebendu tunekani kong ngasing kadarmanipun wong agung agung kang nyata suting wirang tranjeh lalis ingkang cilik tan weruh ing cilik ira. Para tamu kakung saputri ingkang winengku suka ing Basuki kanthi lulus raharja pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Nasa nenggih temanten sarimbit sampun sungkem luhuring budi kanthi lulus raharja nir ing sambikala kanthi berkahing Gusti Pangeran ingkang Maha Nasa. Wisudan panggihipun temanten lumaku tanpa ridu, lumaku tan manggih ridu, wilujeng tanpa pambeng, kanthi atur pandonga barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Mugi temanten sarimbit anggena hamiwiti gebyur wonten madyaning bebrayan agung tansah pikantuk seseger, pikantuk bagya mulya, jumbuh kang ginayuh, sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Gambuh para kadang pelok. Nyata wau kawuwuh sampun purna temantene dawuh suka syukur konjuk ing ngarsa Hyang Widi. Mugi tansah hatut runtut Bayem tur kang rinengga. Semoga kepareng hanawung ridho nindakaken jeji panuwun nggih mapak besan sutresno nggih kirmatan Bapak Supandi. Sekalian ibu saking Gesi monggo daya-daya. Sak menika besan sutresno badhe mertuwi wonten ing pargian. Kepareng nyuwun idhi palilah ingkang mengko gati Bapak Supandi sekalian monggo daya-daya. Mandhap saking palenggahan penganten sekalian. Sakala gya kalulus dhuwung agemane pengantin kakung. Pralambita hanetepi jiwa kang sumarah tumuli gya lumarap ing ngarsanipun Sudarma kekalih. Estining penggalih kepareng ngaturaken bekti saha nyuwun donga pangestu dumateng rama lan ibu. Lir sinendal mayang jroning galih dupi rama lan ibu kearas pepadanipun. Sumedoting wardaya tan bangkit sineyudan sakala kaelus-elus pemantingane. Wini-wini rikmane kebak rasa tresna lan asih. Kawuson dupi nampi sihing rama ibu ingkang dahat tumekeng kalbu. Sakala hang leles kekes pindho linolos bebayune. Hang lumruk pindho kapuk sapandurat tanpana ing panoning rat. Sekedhik tan darba karket satemah hanjedrek yayah tugu sinurkatu. Tan kuwom nandang duh kitaning galih. Duh rama, duh rama ibu, kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti saha nyuwun donga pangestu. Anggen kula bebrayan tansah manggih bagya mulya ing saklaminya. Waduh ger anakku, anakku sing tak tresnani sliramu sakloron padha bekti marang rama lan ibu nyuwun pangestu marang wong tuwa ger. Iya, iya, bektimu tak tampa. Pangestune wong tuwa banyu mili ger. Tak bekali yo ger yo muga-muga anggonmu juduh enggal tumekeng gisi ing kebahagiaan. Muga-muga teko kang kok jongko ger dadi kang keesti lan lestari tumekeng kaki-kaki lan nini-nini. Wong tuwa amung bisa nyangoni patang perkara cangcangen ger. Siji, wanita Kang wis kaemong dening priya tandang tanduke lan pakartine netepono wanita kang wis ora lamban ger anakku. Semono uga priya kang wis hangemong wanudya tandang tanduke kudu beda kelawan nalika isih jejaka. Sliramu sak keloron ger anakku kudu bekti marang wong tuwa ya ger. Bekti marang maratuwa kadidene bekti marang wong tuwamu dhewe. Tegese ora beda-bedakake awit kang padha mangun bebesanan. Pangrengkuhing marang anak uga ora bedake. Ger anakku cah ayu ya sing bagus dhewe uga urip ing bebrayan ger wajibe netepono paugeran praja pikulahe netepono ing nata miwah kinasih ing sasama temah hanjalari gampang saliring pambudidaya ngestokno dawuh dawuhing pangeran ya nger ya lan singkirana pepacuhing Gusti kang kuwasa nger nut agama kang kok rasuk tindakno sak dina-dina dimen ayem tentrem keluargamu.